Degane klopo ijo. Apa kuwi? Bejane sing nguyup degan. Iya. Sedih aku, kira wong ayu-ayu susah hati. Iya, Mbak Elisa. Mbak Elisa. Seperti ya. Monggo, Mbak Yu. Mbak Yu dua ya. Ora ngopo payung Di seret Ramane Bandung Surabaya geger Wong sini Madiun Jakarta dari rukun tetap merdeka. Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Mas Bagong, Mas Petro. Karek. Ya halo pagi. Pun leren pun sudah istirahat ya. Walah yang nggih nyimak lakon sing rapete ra umum. Rapet. Lah yo lakon 5 iki didadekke siji kan yo luar biasa ya. Nek Luar cara biasa. dicicil dari wayangan ping 5 lah yo akeh tenan. Oh, kayak ragate mulai iki Ragate. Luar biasa Mas Akbar. Nggih, masih semangat nggih dereng ngantuk nggih. Belum, kaya ngantuk nonton Dalang Muda enom dasare gagah bagus tur yo brigil Treginas Cukat. Lah yo mosok yo ngantuk yo. Nggih brigil. Iya. Iya. Ya jangan nggak ngantuk no. Masih banyak yang menunggu panjenengan, Mbak. Gimana? Becik, lu niku para-para penonton, Cek. para-para YouTuber menunggu kehadiran panjenengan. Wah, Laras, matur nuwun. Jadi penonton wayang niku majemuk, ora kok gur nonton wayang ini banyaknya penonton ini juga termasuk menunggu panjenengan. Jeh, matur sembah nuwun ya, apa namanya penggemar itu lininya banyak. Oh, ngaten nggih? Iya. Jadi suka sama sinden tuh juga karakternya masing-masing. Kok iso seneng Mbak Elisa soalnya ya ora pati sapa Jawa apa mergane ngomongnya ngawur ngono dadi seneng. Seneng Yovika soalnya orangnya lemah lembut. Terus karo wong lanang deredek. Nah, itu. Oh, deredek. Ya kan cewek macam-macam. Iya. Gitu kan. Gitu. Jadi fan-nya dewe-dewe. Oh, dewek-dewek ya. Ya. Kok kayaknya sing ngepen Bupar Sinem ya. Lho, niku malah Asta Brata piyambak sing ngepen buka. Oh iya iya. Ampuh itu. Iki mau lagune numpak sepur. Numpak Bor sepur. spot ini ki wau. Monggo numpak becak medhoning Semarang yen kepengin penak ayo padha nonton wayang. Wah, kok ya iso itu. Alah golek atrian kok, Mas. Aku imbuh. Wasis sih. Mbak Elisa niku Oke. banyak yang menunggu lho, Mbak. Apa? Iki umpama permintaan dalang tapi kanca-kanca anu lho, Mbak. Nek iringan Jogja dereng patek kulaan lho. Oh lah yang dari aja. Aku tapi ya suluknya Jogjanan ya. Oh, enggak apa-apa. Mau ya? tetap mayangan. Ya tetep no. Ditunggu loh. Ditunggu Di pemirsa. ada uang tindihnya loh. Loh. Waduh. Oh. Piro toh? Bu piro ki? Mas Seket. Gareng iki Mas Gareng. Ora mungkin nek 50 Ora apa-apa. Ora mungkin nek 50. Transparan. Tak hitung sik. Hei, hitung yo ora usah dilepok. Transparan kok. Oh, yo ngerti to. Nganggo diselepke. Iya. Piro? Sak juta. Ora to kok 1 juta ngawur. 1 juta nek karek sakmene berarti ketokane oke saka kono Kowe tekan. aja mbok cukat lho. Wi urunane para-para YouTuber. Kowe nek mbok cukat ngerti kabeh kuwi. Lahir batin yo loro Piro? 50. Bener nggih, kanca-kanca. Muni ora ngono aku tombok. Ya wis pokoke di setetek mbok setetek. Iya. Tak iso-isone. Setitik mbok kos Ya, titik. Apa ki? wayange ono apa ya? Apa ki? Enake apa, Mbak? Maksudnya peti. Ya songo aja. Oh, songo aja. Songo aja. Maksudnya adegan ada wayangnya ada pas- buto glundung gitu nggak? Sik, Mas Semplon rene. Sama Janoko aja ya. Iya, Janaka. Oh, janokone aku. Ih, kamu. Garing kok Janaka. Sing anu Janaka. Nyemplon. Ngeplon iki apal anggota Sabrata to. Yukur iki tok. Iya. Fenomenal. Ya ora kok Iya. sing fenomenal. Buta blundung. Tok dulu rek kene ya kowe glundung-glundung dhewe ngono, Plon. Ya. Niki dua. Ya. Dua. Ya. Jenengan pakai niki.
Loh, daerah ini aku boleh di situ nggak? Ya boleh itu, dong. kalau wingit kan ya namanya dalang tuh punya ininya Wibawa. wibawanya masing-masing. Kadang Lah, itu lah. apa itu panggenane niku kan sebuah wibawa. Jadi Engko gegek kono di nah, raja. Nah, itu Kuwi kan raja apa isine kewan tok mimik iki lho. Sosok Raja apa ora apa-apa nggo kanca melek yo ngit ya. kono kuwi sosok di raja, Mbak. Jadi raja kala jengking. kalau menji. Gini, Ya, gini. ini beneran nggak apa-apa. Ora apa-apa. Beneran langkung ya, Astrobroto ya. Ya, ya. Lenggah. Aja ngangel lho. Dan luar biasa. Amit ya, iki tak sembah sik. Ya pasangno jenengan wong piyai kaku wis gemati Ya, ini cak tuh ngono lho. gimana aku nggak Ora bisa kok masang malah dewe inggrang loh. inggrang. Aku jane ki sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Sebenarnya apa? Aku wedi kelebon. Kelebon apa to kowe iki? Ini loh banyak sekali apa Oh, namanya iki loh. Aku wit mau nih nyokoti. Aku ra yo rangku-rangkepan barang. Lah aku yo diomongke Kan lho. aku piye ya? Nggih. Ya saya Aduh sabar. ini nyepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jarik jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya bismillah, bismillah potoke cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan nih. Yang naliinnya yang kenceng. Seneng to kowe to? Alah roh andeng-andeng to saiki kowe. Alah. Di ono aku randu andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Mazda kok. Lah arep bisik-bisik. Ya. Ora iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ora Kalau nggak apa-apa nanti kenceng dewe. Oh. Mbok kenceng dhewe. Kan itu kan diginiin kan kenceng. Ojo mepet-mepet. Ya ojo Mazda. ditekek gitu. Ojo ditekek. Makane kok gratis. Maaf, Pak personali tenan. Aku ora tau mlebu pramuka mbiyen. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Masukkan dulu. Coba, saya iki luwih gowo. Oh. Ini yang beredek siapa? Ya pelan-pelan yang Pelan-pelan pelan. yang lembut gitu loh. Sebentar maaf ya. Maaf. Aku ra iso nali tenan, sumpah demi Allah. Gimana? Pelan. Gak iki lho niki. Nek niki asli. Wengan. Ayo pelan. Pelan. Kemendel cemplon iki. Bisa kan? Nah ini lebih ahli dia. Iya. Ya gur nali ngaten tok. Ya oke. Nek kula nggih sakit kula guru nyopot tok. Nek nali ya angel. Ya rada maju. Iya. Mason. Ya, Tulung ya. disele dikendoni sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu tok getaran ta. Oh iya getaran. Wah. Oh iya. Iya. Kita saksikan bersama ada penlintasan wayang kulit oleh Ki Nyi Dalang Elisa Okarus dengan penitinya manut dalang to. Pemimpin kakean ngomongan ra. Ya dhewe kon ngopo kong anu truk. Kon fragmen iki. Iki ra sembarangan nih mergane palenggane Mazda. Ayo. Saiso-iso sak kamat-kamat ya truk. Ayo. Iringane manut mburi ya. Arep serepek arep layon wis sak penake penting songo ngono wae ya. Ya. Ayo Ndara. Aku rasa ngeprak iki. Oh, tak keprane. Iki sikile ra nyanda.
Bebas sih. Ya gitu dong. Sinawati gawe gelan nararyo mbek srusutira tano sang mangrempah suranggang koro kita umangsa lakala iki ana pawongan bagus jenengmu sapa Jajak. aku Akbar Jajak Noko Akbar Jajak Noko ana ngapa kowe kok ana ning kene aku ditanggap karo wong Taiwan ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang Akbar Jajak Noko jenengmu iya para nyata kowe sapa aku Jim Dasim Wayang kok dasim. Ora apa-apa, Ding. kok kowe ana ning kene kowe arep ngopo aku arep ngisuri kowe jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang kowe arep seneng karo sing ngawi apa arep seneng karo sing Kediri apa sing Ngayogyakarta 2025 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang arep dagel kuwi mburi mono sapa Apik bisane. aku Herwati Oh, buta heru jenenge. Herwati yo mas aku Herwati ya ampun ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6 Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko Mosok Akbar dilamar Heru lho. ora main-main ayo nek dong isruh maju wae ayo maju ayo Herwati dulu ya ampun bagus
Mas Akbar. Ngopo? Jan-jane aku rarep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, wela. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung Siti gelem ora. Iya. Gila nih. Siti wae yo, Siti wae. Mas Akbar. Buang butone. Wis bar iki. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesake kok iki mau. Ngesake. Oh, lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas Ya Jal. Ojo kleru benike. ora. Lah ya ta. pinter, Aku nek nali angel nek kon nyepot tok ngono. Oh iya. mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengin ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa Ben ngajarin? diwarai Mas Akbar. Jare kok kono Mas- ya dalang. Ora aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Aku Ya. jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho Mas? Tadi itu apa? Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba. warai. Koprol. Tek. Ya, Ya, kayak ya, gitu. coba. Kok bisa ini di wih gitu Oh, gimana? Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Ya. Wik. Ya bisa muter gitu gimana dong diajarin Gini. Ah, Petro Coba. ngalese, Bagong ngalese. Ya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayon. gunungan ya, Mbak Elisa. Iya ya? gunungan betul. Agak maju di sini dong. Aku iya, mau iya. lihat dong. Pertama, kalau pertama itu permainan jari. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan Wah, satu ada lah lagi? ini gunungan. Lah mbok ganggu dhewe sik kok to, Dok? Ya, coba. Ini permainan jari, ya. Ini dimbat. Embat. Dimbat maksudnya diukur. Kinggo kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, putarkan saja, koprolkan saja. Tek, sret, Wow. sret, tek, sret. Wow. Ya, Nggak bisa gimana? enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, ya apa? Koprol apa? Teknik Terus koprol. kepalanya di bawah ini mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Baik sore reng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik koprol. Mas, coba. Tak koprolkan ya. Ya. 1, 2, Dua, 3. tiga. Wow. Neha, ayo koprol dong, dasar bisa dong. Dasar itu. Ayo. Kepala di bawah ya pokoknya jambu meteor. Loh, kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, penak. Kamu gak usah iri dan dengki deh. Kok ngomong kayak kaya ngono. Apa itu? Ini Apa? itu. Ini tuh teknik edukasi Lah yo wayang. kok kan yo iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Edukasi wayang. Ini tuh kok rembuk ngono. wayang. Aku yo ngerebut Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Akbar. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo, Nggak enak, aku nggak Cemplon. Ora to. Kuyai kakung Serepek dulu Mosok gak enek getaran serepek. blas to Mas Dawi. Serepek. Yo, kan Kulo menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok.
Getaran-getaran apa? Engko mbok salah artikan dalam bar ben wong wedok getaran ngono men aku. Ngene iki wis menep kok. Iya. Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi Mas. Menepi golek sing Masuk sepi ngono menep ya. yo. Iya. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya, Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. udah pernah aku ki Sambut semelang loh. aku. Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Di thumbnail YouTube iso-isone aku dikekep kayak gitu loh. Editan. Editan loh, editan Gemini itu bahaya loh. Tinggal dibilang AI, ya pakai Gemini. Akbar seperti memeluk Elisa dari belakang, kayak gitu. Tenan niku. Lah timbang diedit mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya ora mangan nongkone kena kulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam. Iya, Pun. betul. Nah, aku mau nembang yuk. Oh, nembang. Nembang ya. Apa Mbak Lisa? Mbak Saya Lisa. kasih kemerdekaan bebas monggo. Oh ya. Banyuwangen aja deh. Oh, Oke. boleh. Wah, bar mayang rodok kesel lah kok malah Banyuwangen rodok Nah, singgah. iya toh. Wah, Piai kok semangatnya luar biasa. Kau gimana sih kok kayak gitu? Ya ora apa-apa. Kamu jangan membeda-bedakan mana lagu itu tuh apa namanya lebih semangat atau yang mana yang nggak semangat. Semua lagu tuh punya hak asasi lagu. Ritmene ku lho sing lho kuwi nun sewu nek kanggo wong kesel mesti wegah nyanyi kuwi mergo ritmene kan melonjak. Oh, Iki iya. karena semangatnya jenengan tak acungi jempol kuwi lho aku salut tenan. Kowe putri cantik. Apa? Aku mari gunting ragate ya. Napa niki? Banyuwangi apa? Belang alit, gerajakan? Iya gerajakan aja. Gerajakan. Langsung kasih bolo. Langsung kemawon nggih, Mbak. Nyingkat wekdal. Ayo, gerajakan kanca-kanca sampun ready? Go. Coba kayak ngapa? Ya. Hey. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon hangatani wilangaken longgoh ring pasir-pasirian sembur-semburian karedoan ambil mangan selonjoran lan mamwaton Astagfirullah Indonesia. Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerajakan besek-besek semayanan mandri janji orek tiara sirsiran nambi kondengan kendeng asli Banyuwangian. Oh, oke. Hey. Her
Gendeng tangan ning pinggiran engger pesisir rasakan fisik semayana mantri janji oleh sir-siran nambi gandeng asli yang nyuwangian sir-siran nambi gandeng asli yang Mbak Elisa kali Mas Gareng. Nggih, nggih. Anu mboten kraos sampun jam 3. Leres. Gitu. Kula wau pun ngucap isih telung lakon gitu. Nggih, leres. Mami ceritane di gedong nggih saged ning mboten pantes, mboten ilok. Nggih. Gitu. Ingkang baku Mbak Elisa ndonga napa, Mas Gareng ndonga napa? Monggo. Oke, ngaturaken pantungo buat Mbak Sahra yang jelas. Iya, Semoga betul. Mbak Sahra di sana tetap sehat, panjang usia, tetap berbudaya dan tetap mencintai terutama wayang kulit sebagai generasi muda. Mugi-mugi dados berkah kantor panjenengan Mbak Sahra. Mas Gareng. Semanten ugi kula namung saged nderek memuji mugi Mbak Zahra pinaringan panjang yuswa tentunipun saged junjung harkat martabating keluarga dadi pahlawan Dewisa yang selalu membanggakan untuk bangsa dan negara. Mbak Elisa, Mas Gareng, Ya, tuku Bu. tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Lepat kula nyuwun pangapunten Mas Ja. Salaman Mbak Matur Elisa. sembah Oke, nuwun. terima kasih nggih. Heeh. Oke, yo sewang-sewangan aku koyo ngopo babare lakon ayo. Sampai jumpa ya, Nok.